Thank you.
mangga welas kelawan nasi nanuhun ing mampu mugi angsal pitulung mugi angsal pepayu mugi angsal kaslamet kengkeng kunang sebarang senisan diwara pancaitra nyonya titi sumarni sumarman pimpinane alamat saking Losara kecamatan Losara kabupaten Indramayu sedaya sami nyaksani sedaya sami hormat Papa Resti matur kesuwun. Papa Resti. Mamae Mimin sing duwe trampolin. Mamae Mimin sedulur sing situ raja. Kanggo ngormati Mamae Ais sedulur sing Majakarta. Hitung-hitung celengan bayarin. Kangge No Christine sing paling ayu dewek No Christine. Jalan. Melar ning alam lahir. Yen kula kudu sepikir ning rukun runtut bebarengan yang berat sama dipikul yang ringan sama dijingci
Mama tuan rumah mama mama. Mimi tuan rumah Mimi jati. Mama Mimi. Ah ya dalan dalan dalan. Mama Mimi. Pinangkane sedulur sing situ raja sing duwe trampolin trampolin dewe. Mama ai papai duwi pinangkane sedulur saking rukang bos ketoprak dewe. Bunda Ratno, ayo Ratno, pinangkane sedulur saking Jepang sing duwe Jepang wong sing paling eman saya. Eh anak waris saya beli batur. Alhamdulillah sinawan. Papa Gilang, mama Gilang. Pinangkane nyagang panca indra wong sing paling eman selawase. Thank you.
mame mimin, mame mimin, mame mimin. Saran bos ketoprak ke geding, papai dui sedulur saking rong. Don't.
Bye.